yen to tembem wis sak mestine ora kaya mangkene. Banjur kowe iki lho bocah kok ayune kaya mangkene. Jugarake anggonku nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Apa kang dadi karepanmu Cahayu? Kang arep suwista Mas Kang Mas. Kowe arep suwita marang aku? Nggih Kang Mas. Gelem dadi sisianku? Gelem Kang Mas. Katon bunga kenyok kang pindoa sari kuciwane kabeh kaya netraku kedadian kang nyoto andung katresnan marang wadon Sulistyawati ning yo kene jebul iki dina mung ngimpi sakjroning manungku puja dalah aku ora kaya adat padatan iki dina sajak komo tumetes ana sak dhuwuring Bathara. Iya. Kasunyatan apa kabeh kang dadi lelakonku iki tak sengker sawetara. Yen to kaya mangkono aku bakal bacotake babat alasan tanah Plujo. Sawise aku mbabat sawetara ning tanah Plujoati. Sajak krasa jroning atiku yen to kasunyatan akeh pepalang kang bakal ngridu anggonku mbebedak kalas ing tanah Plujo. Kasunyatan iki dina ana pawujudan kang gegirisi ning pengarepanku. Yen tambuh marang kahanan iki dina sapa kang dadi jenengmu? Aku Jaka Lodra lan Jaka Kira. Jaka Kira Jaka Rudha sakembaran. Dene iki dina ganggu anggonku babat alas ing tanah Plujawa. Arep babat tanah Plujawa. Wis dadi kasunyatan.
Langkai dhisik aku wong loro. Sajak iki dina kowe kang dadi pepalangku, luwih becik kowe mundur aku tak bajotake. Ora bakal iso mlebu. Dadi syarat sarana iki dina kudu jeneng sira tak tumpes. Keparing para Kaya nyata. mangkono. Ngendi wong kang neter kadegan bakal ayoni. Joko kira Joko Rodo yen to kasunyatan iki gina kanthi luni dira kang tumetes ana ing pasuryanku ora kana nglepe ora bakal tak perjaya nanging kowe kabeh dadi tetelukanku. Ewang-ewang ana aku babat karo tanah Jawa. Aku adoh saka Majapahit mara ing tanah Jawa kene. Lurus sing jenenge Raden Pentul. Mergo ning Majapahit lagi kataman pagebluk sing gedhe. Esuk lara sore mati, sore lara esuk tumekaning pati. Iso gagas waras entuk tumbale bocah sak kembaran ireng cemani loko kang aran Raden Pentul lan Raden Tembung. Tol Adi, pripun Kakak? Wah, bener. Kae Pentul babat-babat alas tanah pulau Jawa kae. Iya, dibabat-babat. Wah, ora nyongko aku. Yen bocah kaya ngono kendele dak umum. Kaporo dekne mbok gawani kuwi mau Kakang. Tadi dekne rada wani. Oh, tak gawani pusaka 5 pusaka mau. 5 pusaka kuwi mau dadi dekne tak sawang-sawang sawang kene. Resik wis tutup tengah-tengah alas sing babat-babat Pentul kae. Iya. Jan ya wis kebeneran, heeh. Kebeneran. Heeh. Anggonku maringi pusaka kae. Iya, Kakak. Heeh. Mbok menawa mengko dekne iso ngentekke babate kae. Heeh.
ben besok bisa digawe manggon anak lawan putu-putune besok. Iya. Kaporo ben kepanggonan kakang menungso, heeh. Iya, Kakang. Kene ayo awak dhewe padha jejeri lelakune. Heeh. Awake dhewe. Yuk, Ayo padha jejer laku. Kawitan Demak Bintoro, Gajah Kedung Waru, kapara ing tlatah kudus sairing wetan yaiku Gunung Patiayam. Dina kasunyatan aku kok ya rasa kapang lawan gandenganku Raden Tembem. Ning ya gini. Amangka wis tak paring weling yen to bakal sapetemon ana ing dalan prapatan. Apa ya kae ya Raden Tembem kae. Kang Mas Pentol. Bem. Lah panjenengan kok sajake kok beda karo padatan lho. Kok beda piye to? Adat sabene kae brengose kira ya ireng apa biru lah saiki kok dadi putih. Putih-putih kuning lho. Lah iki mau brengosku kecentel are. Lah brengos kok kecentel ki ana ngendi to Kang Mas? Abote babat Talasen Tanah Plu Jawa kae. Kasunyatan aku akeh carang, akeh wit-witan kae. Harap krasa kok ya ngantem lambe kuwi lho. Apa Ngapa to? ora kaya mangkono to? Lah witekno nek ya sayang karo sampean rek ya kudu ngono. Kebab pujane ati. Aku ngematke lambene sampean kok ya beda. Mau ki lambe kok iso-iso kliwat saka garise to? Lambeku bergetar. Kaya ngene wong nandang asmara. Kaya apa lho Kang Mas? Aku go ngrasake yen to nandang asmara kaya ngono, ana sakjroning ati rasane tratapan Kang Mas. Apa to aku dhewe. Aku go ngrasake najan iki mau beda atine nanging tak rasake kaya dadi sawiji Kang Mas. Aduh dewa. Hai. Seta, kok nganggo hae to? Ada piteki ya. Lah sampean ati piteki seneng apa ora? Seneng. Lah ya karo garwane iki ya mbok sing apik. Sing kono ya. Malah kaya masuk angin lho sampean iki kok ya. Welas ana mring mami. Apa iya kan Mas? Ngapa lho? Sik to. Ora suwe kepethuk kok kowe ndek brutu. Masa ana gonjole? Ora. Kono ngomongnya ambajen aku ora duwe kaya ngono kuwi. Oh padake dobolen.
Besok kapan kesempatan ada sekolah sedai Saya wong gandrung kok sajak kaya ngono lho. Iki gandrung karo garwane dhewe kok kaya ngono lho. Ora ngono, Cep, iki mau lakone apa, Cep? Lambe wis kena carang, jempol isih diejaki sepatu atose ngono. Ora usah kuwatir, pokoke engko amplope kandel. Kandel yo kandel wong ijeh kanthi kok sore kok. Lah ya ora apa-apa to. Umpakane sampean kok sapa meneh? Aku ki wedi lho, iki kok kuat apa ora? Jejer. Ora kuat to, ora kuat to. Kowe iki jarak. Kok jarak? Lah wek teno lungguh ra ya kaya ngono kuwi lho. Kaya lungguh mosok gandol lah pada nokol. Lah ra ya ngono, wong lungguh iki sampean ki kudune sing jejeg. Lah kok mereng? Ya mplorot. Aku ki kuwatir nek nggonku ana hangere. Saya wong arep lungguh sing kena kaya oh sing jejeg. Nah, kok ya ngene iki aku nang mplorot teblok piye jajal. Ceblok ya wis jolno. Aduh. Ana Roman kok nyekel nyeng-nyeng. Piye to Kang Mas? Jejer lan wong ayu. Aku lek cekelan tenanan iki nek nganti ambruk ki ndasku peok. Lah ya sampean lho sing temenanan to lho kuwi. Wis ketara ngono kuwi ya kowe gawa ban Vespa nek kok mburi ya. Sok kapan umpama sira nakodo tanpa prau sasatra den pepetri nyidam sari asmara ngadeg wae Kang Mas gringgingen umpama ramu sekar malati aku kumbang idam sehari umpama sliramu meraki mang bakas aku kang bakal nglewati sinak seling tangeluku semana janji prasetyaning ati tansah kumandhele netrane nasa karo sora saning triya rasa jagat raya kalingono ukiran samudra narairan pemanise hati-hati selawase janjine aja citra nalikane ra endangmu hatiku lan sira wong ayu kanthi mati
betul. Kaleresan sangat sampean wau sampun babat alas. Wis entuk sakmene ambane. Dadi iki mau aku rak ngirim sampean mergo sampean yen to ngelak lan luwe rak yo mesake to Kang Mas. Ning ya ora kaya mangkono. Piye? Wong jenengane iki gegandengan. Heeh. Aku uga bakal walaka marang slira. Alaka apa lho Kang Mas? Aja dadi kaget ing atimu. Heeh, aku ora bakal kaget Kang Mas. Sawise aku mbabat alasan tanah Pulo Jawa kae, yen to aku tumuju ana ing Goa Pati Ayam kae. Heeh. Pawujudan Goa Siluman kae. Jroning atiku ora kanyono wong aku iki lumrah. Wis sak mestine turu ana sak dhuwuring watu bantol. Kaya ngono ya Kang Iya, Mas. kasunyatan iki dina aku duwe anak. Apa? Alon-alon kok kae lho sing nyendok empek klolot kaget. Kang Mas. Lho sampean niku lho kurang apane duwe bojo aku. Aku wis ngladeni ya ana yane pirang taun duwe bojo sampean. Lho kok sampean kok duweni anak nang jaba? Saliyane aku lho Kang Mas. Apa sampean iku mentolo lho Kang Mas? Lho sampean kok mentolo kalian kula? Kamangka aku berang-berang taun ora duweni anak karo sampean. Lho kene ngopo nang jaba kok duweni anak? Iki dapukane apa kok remuk dhewe aku. Ora sikilku ora dodokku. Aku yo nesu no Kang Mas. Nesu ya Wong nesu, mergo aku ki kira ya bojomu. 20 taun kuwi ora sithik. Aku duwe bojo sampean ki ora iso duweni anak. Lho kene ngopo sampean lagi turu wae sedelok kok duwe anak lho. Ngene lho tak jarwane. Wong wadon sak liyane aku. Lho, sampean kok ya kaya ngono kok mentolo temen karo aku. Mbok ngipi karo aku. Lah wong aku ngipi wis nuru kowe ubah-ubah ora ketemu. Kang Mas. Sampean kok kaya ngono mentolo lho Kang Mas. Garis sing Gusti. Lah aku ngipi kae kok ya ora krasa kaya kae lho nek awak dhewe ning mburi kae. Lah kok bisa duweni anak ki mergo Banjur apa? kae komo kakrek tak buang kae kok ya kono pawujudan asu blangjung ya. Kaya ngono kuwi to. Dadi Kang marep kudu aku yen to kuwi anakku. oh dadi kae mau kawujudane anakmu kae dudu menungso. Banjur aku eling yen to kabeh mau wis dadi pestine Gusti. Heeh. Senadyan to pawujudan kaya apa yen to iku mau ora lumrahe menungso. Heeh. Ning kasunyatan bakal tak upakara merga saka komoh tak buakan. Kaya ngono ya Kang Mas. Dadi aku mau kleru ya Kang Mas. Heeh. Aku pengen ngerti ki kawujudane anakmu ki kaya apa lho Kang Mas. Coba ndang diundang Kang Bakal Mas. tak undang. Komir, anakku biar bocah bagus. Kosek. Akang. Kok ora kaya ndek iki. Apa? Iki kok wis dadi asu. Sik. Kosek, kowe dalangi elekan asline. Bagus kae bagus. Lho aku pokok dadi kirik. Mateni wong. Salahe gelem. Wong lakone ngono. lho. Tak kleti. Ilat cengkeh ngono. Piye Bapak? Wis sak mestine kowe nyeluk aku bapa. Bapak, Yen bapa ngono kudu mestine ana biyung. biyungku sapa? Nah, dina iki rak kowe Aku duwe biyung to? Sapa? tak kandhani. Kaya gajah ae kandhani. Gajah piye lho? Yen to biyungmu ki ana ing mburiku iki. Ning aku meling, Apa? biyungmu ki kagetan. Aja nek gawe kaget ambulane adoh. Ngono. Mburimu. Biyungku nang mburimu. Iya. Delok iya. Gak ono. Endi? Oh ya bener wong mripatem ndek ireng-ireng. Kowe kepengin ngerti biyungmu. Heeh. Raden Tembeng kae biyungmu. Kae Raden Tembem kae. Gak ono. Ngapusi dosa masuk laka kowe. Bu Emi.
Bu Emi, Bu Emi. Wamper kursi sisan. Iki buku kok. Lambeku tak rewangi judir ngene ora tau mik kok. Lah piye? Kowe lha apa kok malah jagong karo iku? Buku sambar coto. Buah. Sik kiri dempong. Kiri ndase. Ana kirek kaya ngono lho. Iki apa anakmu to, Mas? Iki ora tak wis tak jarwani lho. Mas Tembem. Sik. Mas tembem ndase. Mas Pentol. Aku lho ngate. Buah. Matamu sik. Iki mbokmu yo le. Mbokmu kok arep mbok emplok rumah samu padake apa lho? Halo Mi. Kok malah njaluk mie lho Kang Mas. Aku Mi Pak Ija, aku Ijan. Aduh. Wis tak swaduk. Sing dadi kirek kok iki mbok liyane gene kok. Liyane kirek gregese ra umum. Liyane domo Pak Emi. Atuh. tak kandhani. Piye? Aja nek terusno. Ma aku mau cucu kok. Kok aja terusno to? Aku ndek mik terus keri. Bem. Aku marono. Lah apa kamu? Anakmu nakal lek. Gak aku yakin aku ya. Anakmu melek njeronggot aku lho Kang Mas. Nanti dadi wedi to mbokmu. Enggak terus. Sing halus. Halus. Ngono ya. Maaf. Maaf. Kirike mekan apa? Kirike rek kaya ngono maaf. Ana basare maaf ya apa? Ketoprak kok maaf. Iki ketoprak sadadine iki. Atuh. Iki mbokmu mutungan mbokmu. Ketoprak kok maaf. Ya aku kan tidak sengaja ngono lho. Aku malah menjadi tertawa. Atuh. Piye Bapak? Ora diketang kaya ngopo, jeneng anak kudu ngabekti marang wong tuwa. Ngabekti. Nek karo bekti wis ning aku wit wingenane. Kudu ngono. Ngabeki Sungkem. Goblok. Bapak aku mau sungkem. Ambune terasi. Gobloke lho. Sungkeme sing apik, durung tutuk gone kok wis mau sogok. Ambune terasi lho. Oh, kandhane kok. Bar nyambel. Ana lho nggo, sungkem karo mbok sing apik. Wah iki berat panggung kok berangkal kabeh cep. Basane Jawane sing halus, aja maaf ya. Yo. Ibu, Pangapuntenipun Ibu. pangapuntenipun Ibu, panjenengan kok katon tuwa sanget. Patake wong mancen mboke umume tuwa le. Kowe mau tak kandhani ndi mau wong? Matane. Iki lho. Wah. Nang purinan kaya ora weruh. Aku njaluk maaf ama dikek citakan wajan. Ambune apa? Tasri. Aku mau bar nyambel terasi. Ya Ibu, maaf. Aja. Ngapuntenipun ingkang kathah. Nah, kaya ngono. Heeh. Pripun iki? Lho kok pripun ki lah karepmu kepiye? Oh, mbok anake mbok dikudang ngono lho. Tak kudang saiki. Kudang. Lah kudangane nganggo apa? Nak kudangan kae momong. Iya wis. Kudange Ayo momong. Sa. Aku mbok dikudang ngono lho ben seneng kaya wong-wong ngono lho. Tak kudange bocah bagus. Sing bagus arewe. Aduh ya go malah arisan dhewe. Durung kok joget. Aku kudang Abu aku. Kowe nyanyi apa? Aku Aku lho ngerti rupamu wis gila. anake kok gila. Lah wong anak kok kirek. Mosok Lah aku lairno kirek. Aku jane rada pengen ngono lho. Pengen apa? Aku iki meri karo liya-liyane Ora karo ngene-ngene ya jarekmu ki kena aku ngopo? ki meri karo simbok karo bapak. Lah kok iso meri? Bapakku bagus. Simbok ya asu. Asu le, asu kirike kowe. Lah yo. Lah yo simbok ya ayu. Kene Lah aku mana? lahir karo sujud kirek ngene to. Lah yo ki tekok pakamu, wong iki mau aku yo lagi ngerti lho. Iya. Sampean bagus. Biong ya bagus. Lah aku wujud kirek lho. Lah aku tanya siapa? Lah iki bosone kok yo ngalenek. Kok bahasa Indonesia meneh. Ngene ae Cep, toprake bari ae Cep.
Lah aku iki gara-gara maaf kok. Ono Piye? malah kaya danang. Ogak. Komer. Bapak, iya Pak. Sekawit kuwi Pak mara ning aku. Kepengen ngabekti lakon sing ukir jiwa ragamu. Bener. Ngake aku yen to pawujudan komo kae dadi pawujudanmu. Oh, dadi kawujudanmu ki kire Iki lho. Oh, lagu-lagunan. Apa ya lagune ya, Le? Hah? Apa-apa lah aja sebujur bangke. Apa iki, Sang? Mbah. Aku punya anak kecil. Mangkel lagu kire. Lah iki sing ngendang jaluke ngono. Aja mbok kowe nyemoni aku kowe. Kok nyemoni to, Le? Wis kira aku punya anak kire ngono. Apa-apa lah penting aku seneng, Mbok. Apa-apa lah, Mas. Sing penting kono seneng lali janjine apa-apa ya ngono. Aja tebak dasem engko. Wong kire kok ngarani lho. Lagu jaluki. Iki Aku kan ndelok YouTube. heeh jan kirike ki ya apik temen lho. Apik omonganmu. Ngene iki bot-bote ya nuruti cipta kok. Lah iya. Joget ya Mer komen. Joget. Sing apik. Kono to sing arep kono lho Mer. Aku isin. Lah gak apa-apa jogete kirek piye Mer? Nah, elah. Jogete kire to? Ayo. Ayo ngono kuwi kok. Nyanyi dhewe apa tak nyanyekno Mer? Nyanyekno no Oh kudu. nyanyekno. Jogete sing apik nang ngarepe YouTube. Ben ketok kirike. Dina minggu sen tak kowe ngajak ning tawa mangu nganti lengser srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kapateni Boro tak undangan ini bahagia. mangkel aku pedok pipimu mati tak terima lali janjine ayo Mer kandhane alesane ora gelem kadung dandan Komer ora teko Enak ya, Mbak. enak apa kowe ora joget tok Piye, Mbak? iki wis tak kudang ya lagunan Iya. wis cukup semono wae ya Mer Ya aku seneng, Mbak. wis senang wis lega atimu ya Lega, Mer heeh. dadi banjur iki piye Pak Ne Ngene, piye yen to iki dina rak Komer wis dadi anake. Heeh. To kawan tembung. kaya ngono ya Pak Ne Apa nggih? Piye, Bapak? Ana ing tanah Jawa kae sekawit babat alas ing tanah Blujo. Kasunyatan wis sawetara iki dina para kadang gesang kae bisa tetangguran ana ing tanah Jawa, ya to. Sawangen kae yen to ana tetanduran pari, palawija padha ngrembaka kae. Heeh. Ning iki dina kasunyatan sajak aku krungu ana ing talingaku. Piye, Yen to Bapak? Kadang ing tanah Jawa kae bingung atine
Mergo Sebabnya apa? tanduran iki akeh dirusak kelawan omo kan kawujudan celeng kan. Kaya ngono Mir, kudune kowe yang ngerteni. Saben-saben kae tandur dirusak karo celeng ya, Pak. Biar celeng di ora arek lah kapan iki dina iso panen. Lah banjur aku kudu piye, Pak? Neng jeneng sira ki anak pujaning bapa biyung. Heeh. Toh? Aku kepengen kowe ngetokke dharma bektimu marang aku kelawan biyung. Kae ana kewan celeng kang rusak tetandurane para kadang ngomong tani ning tanah Jawa kae. Heeh. Brasto nggih. Tak bastane, Kang. Kanthi paling aku nggih. Nyuwun pamit, Bapak. Bapak nyuwun pamit. Sing hati-hati le. Beb. Piye Pak Ne? Loh. Ya ngomong apa iki? Kandhane bapak karo biyungku kae ana kewan celeng. Sing padha ganggu gawe anggone kaum tani padha tetanduran. Lah kae apa celenge? Ayo. Weh, manut aku Pak, aku manut kowe. Weh, manut aku Pak. Waduh, kolak. Aku bangun kue. Celeng kelakon mati. Lah raine kok persis cipta to iki. Iki aku kudu ngundang karo bapakku. Pak, Biung. Aku wis iso nemokno celenge, Pak. Pak. Napa leres menika kan aran kewan celeng. Ora samar yen to kawujudan celeng iki bisa ndek Brasto. Heeh, lah banjur piye, Pak? Panarimaku, ya toh? Iya. Bem, Piye Pak Ne? yen to kasunyatan iki rak kewan celeng. Ha-ha. Wis bisa diperjaya Aku dadi bunga hatiku, najan ki mau putraku. dirisi uga pawujudane luwih gedhe karo celeng. Lah banjur kula kedah pripun, Pak? Yen umpama Pripun? rak ya ora samestine mung kewan celeng kuwi siji utawa loro. Nggih. Mesti wae ana sing mlayu. Matur kelawan kanca-kancane. Kaya ngono, Pak. Yen ana kewan gedirisi meneh tumuju sak liyane kewan celeng kae apa wani dodo? Tak dodo, Pak. Bener. Wujud bektiku karo bapak karo simbok. Yen kaya mangkono iki dina jaga kae. Para tetandurane kadang Tak jagone ya, Pak. jare ketok lanange Perang tek. perang. Tak tandani dadi legane ati. Joget to tak kendangi kowe.
Piye? Gembong kami Jaya Panblarutan. Lah jejeki tenanan. Aku ape mateni kuwe are? Mateni yo mateni. Mbak lo saja mbak aku Senin Kamis tenan cah. Tak ide-ide. Ide-ide. Yo. Lah kok ra obah lho Pak Ne? Mbak, Piye Pak Ne? apa iki ya bener? Piye? Coba titi to. Apa mati tenan apa ora lho Pak Ne? Sik to. Mer. Mer. Komer. Anakmu si Komer iki mau kita mati lho. Mulai tak rasa sliramu kudu takoni iki. Komer tumekaning pati. Tumekane pati Pak Ne. Amoko dharma bektine Komer babat ning tanah Jawa kae brasa kewan kang padha ngrusak tetanduran. Ning yo kene Pak Ne kok bisa petanggonmu ninggalake wong tuamu. Iya. Bune piye Pak Ne? wis ora usah nek ketuni mergo kabeh iki dadi lelakone Gusti Kamto. Heeh. Mula saka Piye? iki dirupaka kaya anake dhewe. Uga ana pawujudan kaya mangkene pengarepanku yen to katitik ing pamikiranku uga rasa jroning atiku wis sak mestine iki kang merjaya Raden Kono. Ger bocah bagus. Sapa kang dadi aranmu wani lumebu ana ing tak erenging tanah Jawa ki. Yen tambuh marang aku Raden Gembong Kamijaya kang dadi aranku. Yen takon papan gunungku, aku saka Praja Majapahit. Balik wis sapa wong gedhe dhuwur. Wani ngridul aku. Sapa dadi dasanamamu? Dredah ana sak ring wana, sak masih ing kawujudan kewan ana sak jroning. Alas tanah Jawa ora kaliya mung Gembong Kamijaya kang lumebu ana ing alas tanah Jawa. Yen kepengin mangerteni Raden Pentul kelawan Raden Tulung Bonyah Cemani Loko sakembar. Welah dalah. Tiwas keberan aku bisa adu arep karo kowe. Pentul. Iya. Aku para ning kene saka Majapahit diutus marang Gusti Ratuku Damarwulan. Mergo ning Majapahit kae lagi kataman pagebluk sing gedhe. Esuk lara sore mati. Sore lara esuk tumekaning pati. Bisa gagas waras yen antuk tumbale bocah sak kumbaran ireng Cemani Loko kang aran Raden Pentul lan Raden Tembung. Gembong Kamijaya. Nembe wae arep iki dina kasunyatan aku luru utawa ngepadi kang merjaya Raden Komer. Apa bener Raden Komer Dek? Bener Pentul. Dadi kasunyatan iki dina malah kapara jeneng sira kepengin ngrangket aku nek sowanake ana ing Praja Majapahit. Iya. Apa iki dina ora kliru kapara kowe kang bakal tak pidana merga wani merjaya Raden Komer. Welah dalah. Pentul. Iya. Mula iki kowe gelem manuta. Yen ra gelem tak rada paripeksa. Gembong Kamijaya. Pentul. Ana unen-unene semut kepidak wae bisa nyokot apa meneh jejereng manungsa kang duweni jati diri. Yen tak
jaluk iki dina candhek apa kang dadi kekarepanmu bali ana ing Majapahit. Aku ora bakal bali yen durung iso ketak janggamu. Pisan meneh tak jaluk kanthi alis. Matur marang ratu Gustimu yen to ora ketemu kelawan Raden Betul kelawan Raden Betul. Kowe gelem tak rangket ora gelem yo tak rangket. Sajak iki dina wis dadi punggel sakjroning atimu kepengin ngrangket Raden Betul kelawan Raden Betul. Nanging kasunyatan iki dina Raden Betul ora kudu madeg peperangan kelawan Gembong Kamijaya. Malah gawe ketoh sakjroning astaku. Yen pawujudanmu wis sakmestine ora pancen polah kridane Gembong Kamijaya ngedap-ngedapi. Sajak iki dina kudu Raden Betul kang ndada apa kang dadi kedadian pasulayan ning tengahing wana. Ning sepisan maneh Gembong Kamijaya. Senadyan to kowe bisa ngasorake anak pujanku Jaka Kira Jakaroda. Sadurunge astaku mecah apa kang dadi sirahmu mundura wae bali ana ing Majapahit. Aku ora bakal bali yen durung bisa nggawa mulih kowe ning Majapahit. Yen kaya mangkono rawe-rawe rantas malang-malang putuk papange Raden Betul. Bakal tak gangi. Gembong Kamijaya. Betul. Sajak iki dina kowe malih rupa, aku mangerteni yen to kowe duweni aji panglimunan bisa Mancala putra, Mancala putri. Kawujudanmu kewan gegirisi arupa macan utawa singalodra ing pangarepanku. Ning ora gawe gentering Raden Betul, kasunyatan mangertia apa sing tak asta iki. Sing mbok asta kuwi Margataka. Marga kuwi dalan taka kuwi mati. Senajan sing mbok asta Margataka, dalan tumekane mati ning ora bakal tedas kuwi. Aturmu kaya ngono, pangucapmu kaya bisa gawe pecahing watu ireng uga jungkurake gunung. Yen to ora tegas tapak palune pandi, coba tak tamano Margataka iki badan sare adali. Betul. Aku jaluk mati betul. Aku jaluk mati. Aduh. Betul.
Gimbong Kamijaya. Betul. Yen to sekawit suaramu bisa njungkurake gunung, kapara sajak bisa pecah wesi ligening kasunyatan iki dina Aji Bandung Badawasa kang tumapan ana ing lak-lakanmu. Aku wis mangerteni kabeh sifat aji kang bisa kanggulan Gimbong Kamijaya iki dina dadi pepes apes otot bebayumu. Yen to sekawit kowe arep ngrangket Raden Pentul ning yogene iki dina jaluk pati. Aku ora kuat Bendol. Aku jaluk mati. Aku jaluk mati Bendol. Sajak timbang barang wirang bali ana ing Majapahit mesti bakal entuk pidana. Ning mangerti ya Gimbong Kamijaya. Bendol. Raden Pentul kelawan Raden Tembem dudu jagaling manungsa. Kapara memayu-hayu ning bawana langgeng tinta saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa. Kowe kelawan aku mung tinitahi alam donya. Mula saka iku yen to iki dina jeneng Gimbong Kamijaya gelem dadi tetelukane Raden Pentul urip bebarengan ana ing tanah Jawa. Wis sak mestine bakal tak lukarke astaku teka lak-lakan. Yo, aku bakal manut kowe Bendol. Aku bakal manut kowe. Gimbong Kamijaya, Yo, yen to sekawit uripmu ana ing tlatah Majapahit. Jadang panganmu kebo sapi kidang menjangan jalma manungsa ndek tadah kala mangsa sak senengmu wadukmu. Nanging iki dina sawise dadi reh-rehane Raden Pentul. Gimbong Kamijaya yen to iki dina jadang panganmu kabeh sato kewan menungsa wae kena ndek goglok sak enake wadukmu. Sawise dadi reh-rehane Raden Pentul, tak paringi jadang panganmu titising Bapa Adam Ibu kang nandhang Sukerta. Mula rungokno iki dina bakal tak werdekake kabeh apa kang dadi jadang panganmu titising Bapa Adam Ibu kang nandhang Sukerta 5, 6, 7 panutup. iya bakal tak rungokake Bendol. Gimbong Kamijaya, Bendol. yen tono kae wong garbeni sangang sasi 10 dina nglarake punang jabang bayi barengi mlethek ing surya saka wetan kena kaaran kae bocah nandhang Sukerta julung wangi utawa julung kembang kae kena ndek goglok dadi jadang panganmu yen to ora karuwat sengkalane. Yen tono wong garbeni sangang sasi 10 dina nglairake punang jabang bayi barengi beduk den utawa kae ngadepake beduk utawa tabuh rolas awan kae kena kaaran julung sungsang kena dek tadah kala mangsa yen to ora karuwat sengkala. Iya bakal Kanggo telu eling Bendol. ing kutha ngendi ing desa ngendi yen to ana wong garbeni 10 sangang sasi 10 dina nglairake punang jabang dimangerteni para prajurit ana ing Majapahit yen to Gimbong Kamijaya cumandha ana ing tlatah alas Jawa wengkune Raden Pentul. Iki dina bakal tak slamur tak ganti jejuluk yaiku Sri Bathara Kala Glapsayuta. Sri Bathara Kala Glapsayuta. Sri Bathara Kala Glapsayuta. Bendol. Rene iki dina wis dadi rerehanku. Ayo. Urip bebarengan ana ing tanah Jawa. Yen to kasunyatan iki dina jeneng Sri Bathara Kala Glapsayuta tumapan apa kang dadi madyaning uga Pentul ana ing kene. Bebarengan kanthi mekaring kembang jeruk atutna lakuku.
Menggah-menggahaken seri drama Babat Alas Tanah Pulo Jawa. Kula sakadang saking Raka Budaya nyuwun gunging samudra pangaksama mbok menawi tata lagu, tata wicara, tata busana kirang trep anggenipun ngayahi drama seri Babat Alas Tanah Pulo Jawa. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Sesanti ing kaludhahan punika sumene sawetawis awit samangke tasih wonten suka parisuka campur sari rancak saking keluarga Raka Budaya.